daging sapi sak mini-mini. Masalah. Apa iya to, Pak? Aku orang umen to. Ketok apa ora? Gak ketok. Berarti cilik. Cita-citanya apa, Pak? Ya cita-cita dadi apa kowe? Di sabun. Capek ngapot teh jegem. Ojo lali, tetap saksikan kami di New Budaya Jawa. Masuk deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya ampun, sing delok ning dhuwur kabeh terus nyapo ning kono iki. Jane Jemek. kisar jemek jare. Oh iya, anjane sing tangkap percil itu ya jemek. Lah iya, usum udan-udan ini percile metu. Selamat malam Pak Dewan, Pak Mirza, matur nuwun, Dinas Pariwisata, terima kasih matur nuwun karena boten-boten panjenengan nggak mungkin percil ada di sini pada malam hari. Tepuk tangannya mana beliau-beliau yang ada di depan sana. Yuk, 3, 2, 1, yuk. Boleh kita bareng. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Selamat malam semuanya. Masih semangat? Semangat, pokoknya tetap semangat selalu karena ini adalah berhari nyapa to kok iso awakmu ngono. Genah mari diinpus ya Pak Mirza. Kita harus semangat ngono lho. Semangat jengkolmu iki. Lah piye to? Bar Hari pahlawan tas teko metu rumah sakit lah kok mlebu tumpak kolong dalane ya ampun. Dalane piye? Munggah mudun teko kene lho anyang-anyangen aku mau. Ya ora apa-apa to, Pak. Keadaan dalan ngono buat-buate awak dhewe iki ketemu karo dulur Tapi kene. ora masalah. Heeh. Pak Dewan rene lho Pak Mirza aja kesini mosok percil ora gelem rene. Lah iya. Isin karo anggota dewan aku Lah iya isin awakmu ora nganti. apa meneh lurah-lurah nglumpuk sesuk ora nanggap dhewe titen ana kowe niku. Kok titenono. Ini apa? Ya ora apa-apa. Apa meneh iki lurahe Buati. Buati. Wah, ora mangan sedina ben ra udan wis rene. Dahne olak luwe ya Le. Kuwi tirakatan lho, Pak. Tirakat. Tirakati desane. Oh, ngono ya. Dadi iki ana acara kaya ngene iki ben ora udan kuwi piye. Jarene kene kondange apa akeh seniman-seniman yang kreatif. Betul sekali. Iki engko, iki ora usah Pak Mirza. Ora usah Pak Sopo Pak Gus. Ora usah Bu Evi. Cukup aku sing ning kene iki. Ngekeki sapa sing gelem maju nembang sing kepenak tak kei hadiah teko percil pribadi. Peh. Awakmu bar mondok pirang-pirang dina iki kok Mondok dengkulmu rumah sakit kok mondok iki lho. Lah yo kan ning kono yo mondok to. Iya. Lah yo masalah. Awakmu langsung dadi dermawan. Pancen ngeten niki Mas Percil niku teng pundi mawon niku seneng weweh, seneng menehi karo sapa wae. Pokoke kepethuk dulure ning ndi nggon kuwi mesti nyangoni. Apa meneh karo bocah-bocah, karo ibu-ibu. Nyapa? Utang Pak Mirza 500. Lah. Kok malah njaluk utang Pak Mirza 500 kuwi lho. Lah piye ora nggawa dhuwit jebule Masalah ngono kok awakmu wis kadung ngomong tapi awakmu harus memberi contoh. Oke. Karena pada malam hari ini dino iki apa juga memperingati Hari Pahlawan. Maju ke depan. Puisi khusus pahlawan sik. Sadurunge aku ngunggahne adik-adik sing iso multi talent wilayah. Anu kene, tumpak pelem. Iya. Iki dalane enggak iso direnekni ya ora iso dienggo. Dalane yo pancen ngono kuwi. Enggak iso lurus lho, gak minggak-minggok ngono Mas. Menak terlalu lurus ora penak, Pak. Wong ning alam donya kudune ya ene minggak-minggoke. Lika-liku kehidupan, hirupiku kehidupan. Mudeng ora kowe iki jane? Ya roh aku. Ya coba. Menek terlalu lurus terus, gak penak. Iya. Jadi penak. Minggak, menggok. Iya. Iya Le, tak mengi. Buati iki wonge apik ya Le. Ya apik. Lho panganane apa enek telo. Wah, atos telone Le. Kok ngomongno telone atos lho awakmu lho. Tapi lah anune untumu kuwi sing ngogil-ugil. masa? Heeh.
Berarti ku telo iki digodhog apa ora dicokot mendal koyo bantal. Kuwi mau lempuk aku. Oke empuk ta? Empuk. Oh iya pas nggonku gak empuk berarti. Iya. Tumpak Pelem Kecamatan Sawu. Wah, sumben main iki neh balik gile. Heeh. Tek ning kene neh. Iya no. Muga-muga ya ditagem ning kene neh Pak awak dhewe ben iso nyedulur karo Wayah magrib mesti krungu suarane adzan menyangkali nyangki ngotimbo. Mumpung sik urip nanggapo dagelan insyaallah yen mati mlebu swarga. Ya ngene iki lho cangkeme dagelan ben ditanggap ya ngene iki lho. Lambemu Nanggap dagelan mati mlebu swarga. lho nyenengne masyarakat kaya ngene iki lak ya seneng kabeh sing hadir bengi iki. Ngono. Ya iya to. Berarti nyenengne wong akeh. Iki ndak-ndake bengi iki ora mikir utang, mekar ya ora mikir. Ya, Bang Plecit ya wis Ora mikir, ora ketang sesuk-isuk ngelune. Ya ora penting kan bengi iki ora mikir. Yang penting awak dhewe iki nyedulur. Maju ke depan. Aja omong kowe rumangsaku. Ayo. Mau nak kakean ngomong soalnya ora sida. Ya iya. Nggih Bu nggih. Nah, kudu ora sida apa dadine. Dadine awak dhewe ya langsung apa sing pengen disugoni apa langsung diwenehke. Dadi ora perlu omong akeh-akeh. Ora perlu. Dadi awak dhewe kok Mas menghibur kuwi harus sesuai dengan hati dan juga yang diinginkan warga masyarakat. Iya. Nek ngomong terus, kuwi gak sida-sida. Mergo ning kene iki wis dindani. Mesti ngomong ke awakmu lho, mesti ngomong ke awakmu lho. Mas aku lho meneng ae ning kene. Aku lho aku. Enggak kuat aku 15 menit terus ndredeg tanganku. Enak. Wayahe apa orang dalam Mas? Mergawe kok lunggah-lungguh ae. Lah masamu susi mbliut ning dasar. Masa gara-gara dalan ngimi-ngimi mau lho. Mergawe lungguh bayaran sithik lho, Pak. Ya karepmu aku wis dilunasi. Maksudnya kuwi gak apik, nggo contoh kuwi ora apik. Lah masamu lak lungguh wis ora apik lho masamu lho. Mergawe lungguh kuwi bayarane biasane ming sithik-sithik. Sapa sing ngomong pajak-pajake lungguh bayarane ya akeh. Lah paling 150. 150 pajake sapa? 75. Oh iya toh, malah toh 75 ping kontone akeh kaya pajak. 75 ping 5. Kuwi tak kredit. Ngono kuwi lho, mergawe lungguh. Pajak guyon maton mbok pajak nih karo. Semangat pahlawan. Semangat apa ora nek badokane ya lesu kabeh kok. Ya kuwi mau sore sak sore wis diwenehi lho. Oh, tak tokno e. Lah banyudan kuwi mau. Banyudan, mbok kon kok banyudan. Lambe Ya ning jero wis pirang-pirang. alah daging sapi sak mini-mini. Masalah. Apa iya to, Pak? Aku orang umen to. Ketok apa ora? Gak ketok. Berarti cilik. Lah tak tahu apa. Ayo. Nadane apa? Manut. Manut iki lho apa? Iki mau. Iya. Indonesia. Alah meneng lambemu kuwi urus aku. Kowe iki kuwi lho. Pahlawanku. Pahlawan. Rong. Iki lho rong menit. Iki nuruti cangkemmu lho, Kang. Engko awakmu kok semalah nyeneni aku, wong aku wis kadung tandang niki awakmu malah aku sih. Indonesia. Saiki Bagodo. pahlawanku untuk Indonesia. Oh pahlawanku, terima kasihku kepadamu. Terima kasih. Nyapa? Kowe kesuwen mungkin iki sak lagu tok sir kancane gentan maju ngono lho. Kowe pahlawan aku ngomongne Pak Mirza, Pak Agus, Bu Evi. Ngono lho ya. Awakmu Ya pengen. iya lho pahlawan campur sari ning kene iki larane wong-wong ra mungkin rene kok. Ngene. Pak Mirza. Terima kasih untuk bapakku. Meskipun jenggot tipis, kumis tipis, tapi jiwa yang sangat tebal, sangat luar biasa untuk menyadarkan masyarakat Ponorogo khususnya. Terima kasih untuk Pak Mirza, Pak Dewan, Bu Evi. Terima kasih karena Anda gak mungkin percaya ada di sini. Bu Atik Sumiati, tolong teman-temannya dikasih tahu besok urunan naga guyon maton Ibu. Bu Lurah, mohon maaf Bu Lurah, besok-besok kasihlah lemper. Bu Lurah, kasihlah makanan yang asin-asin Ibu. Jangan polo pedem tok. Telomu sangat atos Ibu. Mas
masyarakat Pelem khususnya. Terima kasih Pak Agus. Terima kasih Pak Agus. Karena Pak Agus dawa buntute. Jangkrik nadamu lho bocah teko iki. Lah masale rak lepet nyakok kuwi lho kaya. Lah jare Pak Agus lho masuk malam-malam wis suara. Lah nadane pas kok. Lah tapi yo liyane aja nada kuwi Ya wis. Pak Agus. Pak Agus. DPR Ponorogo. Anda yang sangat luar biasa. Awake guru Pak Agus. Mikir, jangkrik. Sepedhek dadak niki kancaku lho kabeh. Lah apa? Ya ampun, Dek Selentem yang baik hati, tidak sombong, istrinya gampang marah. Istrinya gampang marah barang mbok tanda kuwi lho. Ora usah puisi wis, nembang wong loro. Nembang apa? Nembang sapa sing iso maju ning ngarep adik-adik langsung tak kei hadiah. Nadani coba. Coba ya sing iso anak-anak adik-adik karena kan kita butuh regenerasi iya toh karena Indonesia kedepannya siapa lagi kalau bukan anak-anak pemuda generasi Gari manis guriang manis nambyai kula wes ya wes doriko kersen kuno bisa aja Gari suara wedok Gari manis contoh kreatif ingatan iki Guriang manis Nambyai kula siapa yang bisa ngacung maju ke depan siapa yang bisa ngacung maju ke depan mbaknya bisa sini yang sebelah sini yang sebelah sana sapa sing iso ngacung maju ke depan siapa yang bisa sebelah situ bisa turun nggak apa-apa gini kayak adik-adiknya bisa kayak 5 apa 10 nggak apa-apa ayo adik-adik guriang manis nambyai kula lari-lari nih ayo wes ya wes dong rika mikir sing kuno ayo oke ini loro telu papat ayo bro Pak arep kroyok awakmu Pak lho akeh men aneh sapa iki Cari pokok ya sini. Nah, iki aku mau goleki bibit-bibit dari tumpak pelem dan sekitar. Ya sini ini. Beres. Oke. Wah, iya sing sitok gede dhewe iki anake sapa? Oh, iki anake sapa? Iki segudi. Ayo, sana. Rono. Pak sing gede-gede nek pas Pak manggon pinggir-pinggir. Loh, iki sapa neh ngongkon iki? Wes oke wes. Siji lho wes aman. Rono, geser sana. Oke. Siap. Gerak. 15. Rono. Geser. Geser. Agak ke sini. Mepet. Dalam berbaris tidak boleh tukaran. Oke? Ya. Siap. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Tegak. Gerak. Oke. Yang sana maju ke depan. Oke. Nama siapa, Dek? Diva iya Rumahnya mana? Tumpak Pelem iya. Kelas berapa? Masih sekolah? Kuliah Oh, kuliah? Iya. Loh, lah kok cuwili men? di Ancen Cebol Oh, siap. Tapi bisa nyanyi ya? Bisa. Oke, nadanya pakai apa? Coba sini. Sini. Ora iso munggah nyapa mau. Piye? Oke, coba ya. Gari manis Kurang manis sampai kula Oke, lo tumpak pelem lo suarane penak kaya ngene iki lho. Wis ya wis dong riko mikir sing kuno
mandu. Tepuk tangannya mana iki bocah numpak pelem lho iki. Oh, terus harus juga dong, harus juga dong. Oh, luar biasa. Terima kasih Ade. Oke, matur nuwun. Terus berkarya lah iso nembang ning dindi ora apa-apa Nduk. Aku biyen ki pengamen. Percil dulu itu pengamen ya. Jadi sampean Berarti tahu kere awakmu, Pak? Tahu kere awakmu? Kere aku biyen. Wah, anu di etek-etekane ngono, dinyai wong ngono dinyai. Aku ora duwe kanca, kancaku mati kabeh kok. Pak, aku kancamu lho, Pak. Apa? Foto? Iya sini. Ya. Oke. Siap, terima kasih ya Dek ya. Wah, suaramu penak Nduk. Wes, tak dongane Nduk mlebu dapur rembokmu. Siap. Dapur Dapur rekaman. Yuk, yang sebelah sana. Sini. Oke. Alah, asik. Cewek-cewek dulu. Ayo, maju. Ayo, namanya siapa? Irma. Kelas berapa? Kelas 6. Kelas 6. Bapak mana? Bareng asma sinten Bapak? Hari. Oh, Pancasila. Oh iya, enggak apa-apa ya. Ya kayak gitu cah cilik tiko nyanyi juga usi Pancasila. Ya ora apa-apa. Ayo. Rasa cinta Kepada. Oke, siap. Laksanakan. Pancasila. Pancasila, 1. Ketuhanan yang Maha Esa Indonesia. Dewe, tumpak pelem iso Pancasila 100 karo aku. Wes, ya, engko sesuk diketuku anu ya. Diketuku Muga-muga sok dadi pemimpin Indonesia. Ayo, nama siapa? Sril. Ya, kelas berapa? Wah, Bapak namanya sinten? ayo toh. Ayo toh, anakmu ini kene toh. Ibu namanya sinten? Yati. Oke. Cita-cita iki jadi apa? Jangan. Sopir truk. Aduh Pak Mirza, piye Pak Mirza? Cilik tadi sopir truk. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Itu yang mulia. Sopir truk ya le digasno aja nganti direm ya. Ya, darane mau megak-megok. Oke. 3. Nyanyi, joget, puisi. Puisi, oke. Puisi dari sopir truk. Ayo, maju. Sopir truk. Ayo. Wes tandang muni yo. Apa judulnya? Judulnya apa? Ya sopir truk lho kowe apa jadi sopir truk kok. Ayo. Sopir truk setiap hari kamu di jalanan. Wes susu tak gurus lho jadi. Pancasila mau puisi. Iya, sekarang pulang sekarang. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Pinter, lo pinter cakene pokoknya Pancasila 100. Jangan bagus lo. Oke, tadi bilang apa? Bilang apa? Makasih. Matur. Suwun. Iya, muga-muga tadi supir truk sing apik ya, Le. Nah iya. Muga sukses dadi sopir truk, duwe truk. Guyu tak surane Purnomo. Kok kira Yo, nama siapa? Arya, kelas berapa? 5. 5 MI SD. SD mana? Tumpak Pelem. Bapak Pelem. Bapak namanya sinten? Sunario. Bapak Naryo. Mertuaku iki. masa Iya. Ibu namanya sinten? Sri Wahyuni. Oh, Mbah namanya sinten? Mbah, Mbah sapa sih? Bapak Itun. Bapak Itun. Ya, oke. Cita-cita iki jadi apa? Ayo lihat sopir truk. Atlet voli. Oke, atlet poli. iki ning kene Berarti senang lapangan voli joget puisi. Jogetan. Joget, yo rata budur. Ayo, agak mundur yang lain, Ayo, agak mundur. rakle. yo Ento. Ayo. Jogetmu mau ngene tok. Ora mlaku belas. lho iki jogetan ala arep nyemes poli. Oh iya. Wis ora apa-apa. Nama siapa? Latif. Latif. Kelas pinten? 4. 4. Ya wis. Aja wis. Cita-citanya jadi apa? Dokter. Oh, Dokter. Wah, Kok nyuntik Pak Poh nggih? aku dhewe wis disontek masa mbok sontek. Oke, joget.
nyanyi puisi. Joget. Oke, ayo deh. Jalan deh. Wes timbangane ceklek sikilmu wis. Bahaya cacah wis. Aku yo kaget ta. Ngerti-ngerti lho lah kok Orang jempale. Masuk. Ayo, sini sapa? Abi. Abi. Abi kelas piro? 4 SD ya. Oke. Walah, iya. Aku mau tilak ndasmu ngantem son lho. Seberat. Bilang apa kalau dikasih? Matur napa? Matur nuwun. Nah, ayo. Maju ning ngarep. Asik. Jenenge sapa? Kevin. Kevin. Ya, kelas piro le? 6. 6. Sunat burung. Lampun. Masa delok. Sunat burung. Bahaya. Oke. Cita-citanya jadi apa? Presiden. Oh ya, oke. Amin. Oh ya, presiden. Ya wes. Oh, udah cita-citamu. Ya muga-muga dadi le. Amin. Presidennya telulur. Apa ngerti presiden teko? Ya. Numpak Ora apa-apa. Amin. Ya le. Joget, nyanyi, puisi. Balonku Ada 5 rupa-rupa warnanya. Ku pegang erat-erat. Ya, wes. Udah. Bledose ora ngaget-ngageti kancane ta, Pak? Ora aku. Meletus balon hijau dor. Adikku. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo, masuk. Ayo. Nama siapa? Rega, kelas pinten? 6. Kelas 6. Cita-cita. Terus apa? Sepak bola, pemain sepak bola. Iya, ya wes. Paling seneng pemain sepak bola sapa jenenge? Oleh Romeni. Oh iya, wis karepmu lah, karepmu. Indonesia, Pak. Ya. Iku tempat kau berada. Ya wis karepmu lah. Karepmu gak wis muncul. Oke, makasih. Wis. Pokoknya iso nyanyi, iso joget. Nyanyi, joget, puisi. Joget. Yo, jale. Yo. Yo. Ayo nih. Lagi iso tenan kowe. Ya, wis sapa sing belajar sapa, Le? Belajar sendiri. Ya, diterusnya ya, Le. Belajar ya. Terus pinter joget lagi bisa iki. Sapa ngerti iso ben dadi drum band ya, Le. Iki urung dikon maju bareng kaya wis maju. Sapa ngkon maju? Loro. Oke, yo, senenge sing salah sapa? Nova. Citae. Erlangga. Ayo, rene mau karo sapa? Bapak Ibu. Sing iki. Bapak Ibu. Mas tuku apa wae? Jajan apa wae? Dolanan nih. Dolanan. Dolanan. Oh iya. Lagi Erlangga iki tuku apa mau? Tapi Tuku apa kowe karo bapakmu tukane apa? Kowe malah ndelok lampu kesetrum kok malah. Tuku apa le? Mau wis tuku apa urung? Es. Ya. sapa tenan ora ngombujuki, ngapusi. Tenan ora. Yo, wes. Joget ya le ya. Cita-citane apa, Pak? Yo cita-cita dadi apa kowe? Sabun. Antene penak dadi sabun. Kok iso penak kuwi lewat sabun kuwi digo kosokan. Bapakmu sama sini tekan. Bapakmu sama sini. Budi. But, anak pengen dadi sabun lho. Ayo kabudi. Kabudi iki terayo. Ayahku udah di Kalimantan. Oh, ayah di Kalimantan. Coba ndelok YouTube tak delok. But, anak pengen dadi sabun, but. But. Rumah aku. Ayo, anak dadi apa? Kloset. Aja sama. Ya citae sabun. Loh, bocah iki susi kesetrum apa bocah iki susi? Atlet voli. Liang mau wes atlet voli. Apa? Lah ya mbah. Mau wes koe. Bal-balan ya wes.
Mbok kaya kancane lho, dadi sabun. Wasit voli ya. Wasit. Wah iya. Ya, Liyane atlet. joget. Wis ora iso, pokoke joget. Yo. Mulai. Matur suwun. Ya. Ya, ngatur nuwun. Wali lho, wah 100.000. Wah. Loro. Loro. Wah. Iki lho sing ngenteni MBG iki. Adik ceple. Ya dia sing dadi londo ngono. Yo, yang sana namanya siapa? Novel. Awal. Yo, nama siapa? Pian. Pian. Anak chat to lho. Pian. Pian. Oh, Pian tok. Pian. Oke, kelas pinten? 5. Cita-cita Pian dadi apa? Mungkin jenenge Ambo. tukang son. Tukang son. Yo, oke. Pengen cita-cita dadi apa? Pengusaha. Oh iya, oke, pengusaha, tukang son. Lah, kan kula duwe son kon anu iki ya. Oke. Yo. Ya, pada ya, Le. Wes, pokoknya anu ya. Ya, makasih. Tepuk tangannya mana untuk adik-adik semuanya yang hadir. Luar biasa. Oke, luar biasa. Terima kasih. Karena emang generasi penerus kita siapa lagi? Generasi penerus itu ya seperti ini. Kalau bukan anak-anak lara dicontoni ning dhuwur, lara dijak ning dhuwur sok-sok isin, malu, mentalnya belum kuat. Oke. Ya lagi wis dijak bareng-bareng ning kene sapa ngerti besok enek percil dukul ning kene. Tumpak pelem Lah ya ngono to. Besok ada artis dari sini. Loh, enek besok ada penyanyi pemimpin dari sini. Nah, karena itu tadi. Betul sekali. Karena mereka juga pinter-pinter loh Pak. Kon milih apa? Ngono Aja ya. omong dicompok cah loro. Masuk. Oke. Yo, cita sama sini. Arya. Cita-cita jadi apa? Pengen dadi. Tukang dadi. Pengen dadi. Pengen dadi. Penting dadi. Penting dadi. Ose to. Penting dadi. Cita-cita apa penting dadi misalnya. Mau welu ndasku musuh kok anu. Aku musuh desa tumpak pelem mau welu ndasku. Ngaten ku ya penting dadi lho, Pak. Ayo sing kene. Kiyo. Cita-cita apa? Kapal laut. Dadi kapal. Penak kapal api kopi le ya. Iso kapal laut. Ose to. Cita-cita pengen dadi kapal ku ora kampul. Ya ora apa-apa wis ben. Nakoda. Oh, kapal laut. Nakoda kapal. Yo, sok. Urung ditakoni kok nyanyi. Ora iso. Yo, harus kita kapal api. Dengar ya. Ngaten napa? Ya, sami-sami. Iki bocah sing pinter-pinter kabeh. Kuwi anake sapa? Lah wong ditekoki pokoke dadi. Penting dadi. Yo, sepote sok. Digawe sidane sita iso. Udahlah sok. Iki lho dagang aku. Selorot. Budale sinden viral.
ingkang ngandhut jenengan kepuk ping 3 jenengan matur amit-amit jabang bayi nggih. Menika sinden wanita Rainaga Mas, dalam jane wong meteng apa kepethuk demit ngono apa piye kok iso? menika turunanipun iblis laknat jin setan priprayangan lulu banaspati rempeyek kacang ijo. Masalah kuwi wujudmu kuwi abstrak ngono. Iya. Kok so abstrak iki piye to? Lah piantun kene iki ngerti bintang tamu sing ditunggu-tunggu. Gak jelas lho bentuke. Bintang tamu apa? Kok ora jelas piye to? Lho ngayune kaya ngene kok ora jelas iki lho. Ayu apa? Oh wong model kuwi masalah. Yo kaya ngene lho, Pak. Apa? Bokong kok iso kotak kuwi lho. Masa sinden bokonge kotak? Umume sinden semok-semok apik ngono kuwi. Iki mau iki Mas. Ngaku-ngaku ayu jare. Anu munggah dalane munggah iki lho Mas. Lah kok terus aku kunduran iki mau. Kunduran apa? Kunduran truk. Lho bukane apa? Masuk. Bintang tamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki sapa kok cah cilik-cilik nglumpuk? Yo pasukanku kuwi. Kuwi pasukanku. Ya ora le, pasukane Pak Pomercel ta kowe. Ah, pasukan tumpak kelem. Mari ngono rene le cokoten sirahe iki ya. Kok secokot iki lho. Ya nyapa. Nggih. Gue refleksi ya, gue refleksi. Padane aku sosis kowe kok Kowe rumah cokot-cokotan. bilang kamu itu dari mana? Luar biasa sekali Niki Mas. teng wilayah Tumpak Pelem. Tumpak pelem. Perkenalan dulu, disapa. Disapa masyarakat Tumpak Pelem sing delok mong ning YouTube tok saiki ketemu awakmu ning kene. Nah, ngono ya Mas Lho ya. iya lah, mau enek sing ngomong ya ampun lho sindene sing kae ndi? Masa aku ditakoni. Oh, Mas? jare sindene sing rupane koyo kenal pot ndi dereng medal. Mbok menawa enek sing durung ngerti jenengmu sapa, dikenalno sebab aribasane kuwi tak kenal maka Tak idoni. Tak sayang, tak kampleng, tak kampleng. Rumah saku kosong. Sadurunge aku ngomong akeh-akeh. Lha nyapa ngomong akeh sithik ae. Mau wis wong ngomong akeh kowe ngomong. Maksude iki sadurunge aku nyopo wong kene. Alah nyapa-nyapa wis disapa kabeh nyapa-nyapa iki lho. Ini lho Mas. Sadurunge aku ki ngomong lebih lanjut. Lah nyapa dilanjut. Wis ora usah dilanjut. Liyane Pak Mirza wis ora usah dilanjut. Nah, Sadurunge aku ngandut jabang bajul sing Nyapa kok iso emang iso ngandut barang Maju. Lah mungkin iki arep berterima kasih. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun ya sayang, matur nuwun. Mesti ngawur lagu deh. Iki lagune apik lho. Iki sebagai seorang seniman. Enggak. Iki kudune ya matur nuwun harus yakin. Lagi anu selain mulai ke rumah sakit iki lho. Yuk lu nyanyi ngawur terus kok. Yo ngongi kok. Winganane ketoke konslet kuwi. Tapi apik. Ngono. Apik piye? Yo nganggo lagu, nganggo nada. Matur nuwun ya Mbak Yu, aku matur nuwun. Mara rene aku matur nuwun. Tak dungane kabeh piyantun muga-muga rejekine akeh sing topil iki petok apa banci wi banci kuwi Modelannya ndas-ndas kayak begini. Nanging sorry aku iki dudu Apa yuk? aku iki lanangane sapi maju ngarep jenenge sapa wis ngomong bocah banjir atau wapuk lambemu lho. nyapa ora oleh lesu Isih cilik, isih urung cilik duwe urung dosa. ngerti Lah ngomong bocah ket mau. Lah sabar innallaha ma'asabirin Wong sabar kuwi dulure Pak Sobirin. Kekasih Gusti Allah. Sing Gusti. nyanyi yo nyanyi sepena Matur nuwun nah dumateng Bapak Mirza alah pinter Mirza. wis nimbali
kula kalih para kanca-kanca aja lali mangke kula diwenehi ya sawiranya Nyapa lu kanca. Buati kuwi memang cantik. Oh Ibu Ati. Piantune nek mlaku timi-timi. Oh iya. Sahabat. Buati kulawane becik ya Buati kula nyuwun dhuwit. Kok saweran siji njaluk dhuwit. Kok kabeh-kabeh njaluk dhuwit lho mangsamu. Pak Agus. Oke. Pak Agus Subiantoro. Piantune asli Ponorogo. Muga-muga piantune kersa. Kersa napa? Kula ndang ditambah ana Kok dhuwit tok sing mbok mamne karo masamu. Pak Tumpak. Pak Tumpak iku sapa? Oh desane. Desa Tumpak. Desa Tumpak pelem. Ngawur masaku. Maju ke depan. Iya, Mas. Topel wong lekah. Kowe iki iso ora? Lah nyamuk mangi lho. Pasangan to iki mau. Oh, alah iki mau anu to. Masalah rambutnya pasangan tibae. Mas. Sampeyan aja sembrono ngono to. Lah piye to? Olehku dandan iki wis ket isuk ning gone sablon lho. Salon. Sebelah iki sablon. Tapi ning salon. Kadung ki Pak Mirza iki percaya nek aku ki wanita tulen. Tulen apa wanita jadi-jadi. Pasang-pasangan ngono kaya jadi. Nah. Dari tadi cilik-cilik lek pentol bakso. Kaya ora pas ya. Siluman. Iya ya le bener le siluman le. Aku dhewe pura-pura kaya Pak Hansip, mohon diamankan anak-anak ini Pak Hansip. Nyapa wong ancen dirimu kaya siluman? Lah aku mau wis lagek metu delokne. Wis ngene iki diklothok darani pentol bakso. Heeh. Enek sing ngarani siluman. Lah ancen dirimu kaya siluman. Tak cilik kuwi tak jujur-jujure masalahe kowe nembange ora kaya mbake sing cakene mau. Mau to. Lho, nembange penak ora kaya awakmu nadane murat-marit. Lho mau piye to penak. piye to kok awakmu kok ngenyek karo aku kok aku ora nyene Apa Man siluman. karo masak. Kowe nyanyi kaya mbake mau lho penak. Lah nek nembang iki aku iki jagone nembang lho, Mas. Ya, Apa sing sak wilayah Jawa Timur sapa sing ngalahne aku? Probo suarane penak lek cah. Alah lah Probo iki sing banter misuwe tok. Perkara nyanyi yo sak ngisorku, Mas. Lek prop nyanyi karo Nyepelekne wis, nyepelekne karo Mbak Probo. Kuwi penak lho suarane. Wis sing Probo iki mesti setel karo wong donya. Kuwi beda lagune. Beda lagune. Lagune apa iki? Iki lho. Aman saja mau ngapain mau repot. Jangan sampai tua bikin jadi repot. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Madura. Di Madura le. Kuwi gak di Jerman to. Mau rumah saku kaya anu to, Mas. Dayak mau piye to, Mas? Ya apa? Ngarepe timur. Persatuan budaya. Budaya. Dari Sabang sampai Ponorogo. Madura. Madura. Rasino ya batasi baba. Afrika. Afrika.
Bapak. Watashi wa Indomie. Hai. Bujak kok malah dadi Jepang. Lagi ndi mau? Afrika terus ke Papua terus ke Timor. Iya. Aman saja mau ngapain mau repot. Jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman. So pasti kodengsa jalan baru aman. Ikut Timor. Terus kita ke bawah ke Madura. Ke Madura. Aman saja mau ngapain mau repot. Jangan sampai tua bikin dari repot. Jangan di Inggris, di Paris, di Madura. Ada apa di Madura? Ada apa kak ditumpak pelem? Ada campur sari deh. Aduh, masyarakat tumpak pelem, guyon maton hiburane, Bapak Mirsa dan Pak Samad pelestarine. Aduh, Ada lagi Ibu Evi, Ibu Evi. Kepala Dinas Pariwisata Jawa Timur. Ibu Evi. Bulurah dongane akeh rezeki. Kene apa, Dik? Kene apa? Kene teler. Ada Bu Ati, Bapak Ibu Kades. Ditongano akeh rezekine deh. Ada Pak Agus, ada Pak Mirsa. Semoga bareng masyarakat tumpak pelem, atine tambah saya ayem. Lirsa alir, lirsa alir, alir alir, gulung lirsa alir, lirsa alir, alir alir, gulung. Madura bos, jadi kita itu Warna jeli, Odina,
budaya negeri lho. Atlet iki beda-beda. Kono atlet pencak, kono karate. Terus Lah awakmu apa? boxing. Sing ngomong sapa to? Apa? Tinju. Tinju. Opini. Ani kok pini-pini lho. Bener loh. Kowe kok nantang kita wani karo. Nek wani rene kabeh. Ayo. Royokan. Aja. Oh lagi maju. Papat saya awakmu wis mlayu. Arek cilik. Ceko. Ono apa kae tak? Ketoke nek rame-rame. Apa? Sebagai opo to? Joko Sambet. Iya. Sarep. Ya apa cak? Kon ngerti. Bengi iki acarane apa kon ngerti dhewe tak ya? Enggak ngerti aku. Enggak ngerti. Sopo kono? Aku Sogol Pendekar Sumur Kamule. Oh, Sogol. Joko Sambet. Sarep. Wah, pahlawan kabeh. Ya apa cak Sogol? Ya apa Cak Sogol? Iki ngene. Aku Sogol, peno Sarep, peno Joko Sambet. Lah kaya apa? Oh, Kon dadi apa? Aku mogol. Aku ini Sogol. Sogol karo mogol. Mogol kuwi dagelan. Toprak. Lah aku apa? Aku dapat apa, Mas? Pahlawan wedok. Pahlawan sapa? Sapa? Pahlawan wedok Cut Nyadin. Mosok Cut Nyadin. Lah apa? Biksu Tong. Liyane. Lah sapa ngono lho? Lah kowe sapa lah Siti ngono lho. Sayu wiwit saka Banyuwangi. Oke. Hah? Hei, wong Swalanda. Kandang ana yo saka Pendekar Sumur Kemuli. Wong Swalanda. Aja wani-wani jajah ana ing tanah Jawa. Iki lho Joko Sambang Pendekar Sumur Gunung Gangsir. Sumur gemuling apamu yo? Joko Sambang Pendekar Gunung Gangsir bakal ngusir awakmu kabeh. Sarek tambah osok. Lurah Gedangan. Nanteni kowe kene. Alah yen kowe wani karo aku. Iki lho pengusir bangsa Walanda. Sarek tambah osok. Begitu lho. Wayahanmu lho. Hei! Bangsa Walanda. Kenalno iki. Ya aku kang ngaran Ngatemi. Pendekar Sumur Bor. Sumur bor dasmu. Sumur gemuling. Sumur gum. Gunung. Gunung ndi? Dong Banteng. Alah nyapa teko dong banteng. Nanti. Alah sebut Yo iki kenalno Ngatemi. Kondo. Kon wani ambek Sogol tak candang dasmu tonyo raimu. Wani jajah bangsaku tak idak telakmu modal. Bangsa Walanda tak oklek sikilmu. Air sirina sunduki kowe. Kowe gak gawe sate to? Sate lho. Gawe apa? Ayo sate ayam. Bangsa Nah iki lho, iki kejem. masaku sing rada kejem lah. Wong soal ora ngerti. Sogol duwe ajian. Ajiku Saifi Angin. Ajianku Sampar Angin. Ajiku Sampar Nyandung. Masuk angin. Kok iso masuk angin? Lah kowe angin kabeh. Sampar.
Sami. Iya, Cak. Iki ngomong perkenalan para pahlawan ludruk. Aja ludruk aja nganti punah. Muga-muga kesenian Jawa khususnya ludruk Jawa Timur tetap lestari. Amin. Cak Mogol. Cak Sogol. Cak Sogol. Mogol piye? Sendor. Sare wingi Cak sare peloro, Cak. Lho, sare bar diinpus aja. Aku dinpus 10 dino goblok. Rinpus. Yo, yen ngono awake dhewe memperjuangkan ludruk seni Jawa Timur. Ayo, minor, ayo nyanyi gulu bedog. Dan juga Bapak Mirza Ya. bersama Ibu-ibu Lurah dan Bapak Lurah dan panitia yang ada di depan foto bersama. Oh gitu. Heeh. Aring-aring ya kara gedang campur sawi sampai kering muli. Monggo sinden-sinden. Bapak Mirza ada Orang yang iso sampun. Oke, matur nuwun Bapak, matur Mbah nuwun. Besok ketemu lagi. Siap, nggih, monggo dherekaken. Sukses selalu, sukses selalu. Amin. Amin. Yuk, Terima yuk, Sok, kasih. ayang-ayang Sok. Bareng-bareng masih bersama Pak Mirza, bareng-bareng yuk, ayang-ayang dikasih ayang-ayang yuk. 3, 2, 1. Monggo. bersama